kuwi. Heeh. Suwe canyaran apa kuwi? Kok bajuk wae mateni wong tuwa apa? Wong tuwa. Walah. Tutuk wae, tutuk. Eh, Pasukane disiapke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng papresoe dusun Sumokaton. Heeh. Amit-amit nuwun sewu. Piye? Iki derek ngamen Simo apa iki? Simo Menggolo. Ya, Derek ngamen wonten mriki. opahe salah. Apa? Opahe salah. Kae. Omahe salah. Oh, Ya, muga-muga warga Sumokaton paring paringon basmara selamat, paringon panjang umur. Oleh ngene iki paling gampang ya duwake. Iki wah. Wah, amin ketuane iki. Saya ngrembaka utange. Maksude sedulurane. Ya ora apa gedungake adewe iki metu bengi iki wong gara-gara terus latihan. Iki ora lho. Aku kok entuk duit sing kok ngene to, Mas. Kepiye kuwi nu? Lah Ceritane. kok MC-ne mau entuk sing ayu entuk drembombok ngene. Modele Iki ku dembrombok ngawul wae. Apa? Kuyang. Apa? Kuyang. Uyan? Kuyang kok malah uyahan. Puyang mbahmu ki perkara puyang rupane ganteng kono kok puyang. Ganteng. Ya didelok saka sedotan ya ganteng. Heeh. Sampean kuwi wah tegak. prajurit. Wah. Saka mburi ngono body. Saka ngarep kuwi lho Ganjel. kok bego. Magicom abot. Go. Ndun, Iki tato cacing apa? rasa ngece kowe iki. Iki biyen gek laire. Heeh. Gudigen tak usuk tak kena. Kuwi ndarapanu asline kuwi. Ning ana lho. Apa? Tak saiki urung dadi kesusu metu. Apa kuwi? Wah lho, menungso iki. Wah, ora dadi utune lho dian wis metu dhisik. Ngawur ora lek ngono biyen Ngawur, doktere ngawur. kleru lek dudut. Walah, Iki ibarat motor metik. mati kok apa? Gigi rung leboke iso mlaku. Oh iya Wah. bener. Ya. Nek kuwi iki cara Jawa. Nek cara Cina tuan sinyo. Apa kuwi? Artine apa? Untune gedawan gusine menyonyo. Aku tekan gusi barang. Ana meneh Mas Gino. Apa? Gigi nongol. Utune baris. Ya iki adewe nang kene ngrameke Ya. njupuk katon. Piye? Nek Ayo. aku mesake lho. Apa? Iki lho cah nganti lumuten kok dijak iki lho. Endi? Ha iki nganti metu lumute ngene. Pemutih Ya ora apa-apa. Adewe iki gegojikan nang kene amit-amit 1000. Ayo. Ayo iki latihan muga sok paringa lancar. Amin. Maneh ya. Amin. Nah, iki dimeriahkan sos hitam Abik. Sapa Al Habib sapa pernah kalau Al Habib. Sunatane Mas Apik. Almarhum Abe. almarhum Abik muga Abe nada. Hei, jasmu kuwi. Wis almarhum ora manusiane sing ana kene. Ngerti ku wis almarhum urung to. Aja ngece kowe iki. Angreh bojone apa duwe bojone ayu kowe almarhum kowe iki. Apa ora? Walah. Sentak bojone masuk angin seminggu. Aduh, meh. Biar hitam kayak kereta api. Tapi terus piye? Cewek banyak yang ngantri. Goblok kowe ora apa-apa. Nek ra payu. Wong ora dedet nek wudu kok. Mbok ora jujur-jujur to, Go. Nek ra wani rabi. Kayak cilik, Bang. Iki Apane? awak dhewe acara apa dikenake? Iki dalam acara syukuran. Nah, apa sing bener? Halal bihalal. Oh, terus Warga ing hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Warga ngerti hati-hati. Aku wis digenahi mau kok. Petruk cangkemmu Iki boleh. karo warga masyarakat Kricaan Oh, Sumokaton. kerajaan Sumokaton. Oh, terus Alhamdulillah wong wingi dadi tekan Mesir. Oh, Sik sugih. oh, terus Sik ra duwe muga-muga nusul nang Mesir. Amin. Kadoan. musola Mesir. Asih tumpakane. Kereta Jawa. Dasmu. Aku tekan das barang. Ayo joget ke. Lah, saya terus, kae. pasukane kuwi. Siap. Kowe kene, aku kene dadi kowe sing elek kono, aku Ya. sing rapel teo. Siap. Taliban, gerak. Oh, tang depan. Tak depan gugur aja ora do latihan. Kupinge rungokke. Lah tenan to. Hei, Iki gigi rung dilebokke wis mlaku to. oh, iki lho. Met Bakule keling. Siap ngene-ngene iki. kuwi rada diundulke sithik bempere. Ayo. Weh, ngece bampere Bang. Oh ya. Ya. Mundur satu langkah, gerak. Iki jane Rasa kepiye to? arah. Hei, kon lencang depan kon mundur, Anu sek-segane. kok maju mundur. Nek
Gemak susegan dadi ngendoke payu akeh. Oh. Nek kok iki ndoke ra payu. Ah, ora payu akin. Sekarang jaluk Asa pati resek kok iki, ha? Do ngomongi. Nek do gemak sak bagor payu larang. Kowe iki nang kono nutupi TV ka lho. Iki pindi? Aku kuwi lho. Wah, halo. Ya, Di penggemar. Epilepsi dadah. bukan Wah, penyakit ini. menular. Ini YouTuber terjadi saka pada- ngendi iki Mas apa iki? Oh Mas Subi, Mas Paijo, Mas Teka ilang matane. Wah Mbak Tuti, nah muga-muga paling lancar YouTuber paling laras Bagas Waras selamat Ya. paling panjang Salam umur. gendong Jakarta, sing wong Jakarta. Sesuk iki Lah, aku mau si ya. mau menggolor main nang Lampung. Ya, Nek do mlaku. ngelangi. Nah. Yo, saya ya capek wong pulang mudik. Wah, Dua saya di Jakarta banyak kentang-kentang. Iya, saya Saya minumnya teh gendul. baru pulang 2 dina. Ah, saya di Jakarta telonte-lonte. Alah kok ke? Ya, Penyanyine wis lak ngantuk. ayo pro kanca. Napa der kowe iki buka selepan bubuk-bubuk. Endi? Neh baleni neh. Ayo pro kanca. Kita foto. Wah. Mbok sokle iki rasa apa sih motone to Mas padhe kodhok apa sokle iki aku. Napa? Gumun. Yo, Biasane sentir nang omah kok. Ayo pro kanca ngawuno rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kawan ngaji kaping pindhone lakoni sholat kaping telune bayar zakat ing paposo Agami Islam saudara asal dawuhe dari pangeran. setan wae. Sampean rada mundur. Ora ngene iki modele kok, Gub. Apa to? Gak tau mangkat bawa geduk nih. Latihan ramangkat. Senengane njaluk Modele jatah. ngene iki ye. Wah, ya ora lali. Karo kanca-kanca ya ora lali. Oh, saiki Ya dong ketemu. akeh Sugeng Riyadi. Saiki ketemu. Wah, aku wingi ngatur bodoh ya malah dadi mleto ya aku. Yun, Iki. ora ya bal-balenan pada cah anyar wae. Go tak omong iku. Yun. Rene. Alah, masalah Semar iki napa to? Iki. Wah, semak ireng kok semak. Lek joget tenanan iki wah iki perlu disawer iki. Ah, yakin. Mek iki takon mundur sithik. Heeh. Anek gegasruk bemper apa ora Heeh. bundas. Yakin ku iso infeksi kowe awake. Jane iki ora nganu Mas, ora nyamari. Nek sampean kesenggol karaten iki soal. Wae. Asa utune gelo, wah, pan krenget kaya ngono kok. Hei, Yo, apike jogete apike. siap, siap. Lah kok Mas? Main Lah kok senen iki? apa? Lagune Sido Rondo parep apa? Sido rondo teles ya kena. Wis to wingi. Didoronte wis wingi. Latihan pasan. Nek saya didake. Tambal ban. Ya tambal di penyanyine mau bijuane mendelik, bayaran kok ndelik. Yo Mas yo, manut. Jebul ketok padi sering ngene sing kene. Endi? Ha iki Srengenge katarak kuwi matane. tak omongi ana bulan 8 Endi? sing kene. Endi? Ara nagen-nagenake. Wah, iya ya. Kayak kena gerhana matahari. Iki supek. Hei, kok eleke muni bulan tadi wong ngene-ngene ta Pak? Supek.
Isin kok. Ayo sulit. Lho, Duk. Go. Adine jak joget iki. Endi? Iki. Wah, samlak bapakne. Tak takoni jenenge sapa? Kok cina dimbel iki. Ora jeneng-jenengan. Ya tak mari. Arep nyanyi kae. Yen awan aku ra doyan mangan. Bengi tansah turu bisian. Tak pikir rondo telase dandalan. Dadi mangan sepasar kok wis begadang. Aku tetap mangkul pawuk lintas Maradona. Adikku bingung sing tak pikir rumangsa. Bukan daras ning mangsa katiga. Rondo teles katon-katon ning netra. Ora proto bisa ora tumono. Lan kang disote kosaya teman. Ora rindu dijamongi malang ngalung. Bisa mari yen bisa dadi bojomu. Turu Jambi truk ketok-ketokan pipimu. Turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu. Songo ketok-ketokan dadamu. Turu jam 1 laku terus tak pateni. Iya, Jos. Ora apa meneh? Bablas meneh. Main modar. Mau dodoke saiki penyanyi. Wah, saiki demes salone enting Tempat bablasan. diketok, AB Production. Go. Nemoni ya murah meriah iki nang ngendi? Dukoh. Ra apa-apa. Ngundang iki Go. Simo Go. apa smoker mbahmu ki perlu smoker, Pak. Di smoker. Nyuk, nyuk. Dun. Ah, Dudan Nego menang nek dudan nyuk ngono. Oh. Ya, dan apik nada. Murah meriah ning aturi nang. Alah, yakin no masih Mas apik bae. Arep butuh 3.000, 30.000 siap. Ah, siap. Andadutan. Genset siap. Greg-gregan, siap. Dadi- Ini akhirnya jatilan, gawe ke 10.000 Mas Abe. Menerima tanggapan kesenian, nganten, padu masal. Ah, yakin. Nenek Simo iki aja nggo slipah aja tak tanggap. Tak mangi rene. Nanti ta? Bocah kae lho. Oh lah, Aku titipi amplop karo iki ana pira? sapa? Jiro Pakoke. Wah, yakin Kon aku. ngedumke cah cilik-cilik wong bodo iki. Oh, iki muga-muga Simo Iki. Pira to kuwi? masalah. Pira? Isi. Gang kok 1000. Eh? Nek aku urung 1000 ora. Wah, berarti maleh. Oh, mau ora maleh, ya tak duweke cah cilik-cilik. Ya, wah tak Ah, dumke. Aku ngai kene jana Ya, loro. kene lho rene ya. Wis esuk. Nyedhi. Ora apa-apa. THR. Sesuk meneh. Kowe nek iso nebekku 50.000. Ya, Tenan, dibagi yakin? berdua ya. Kalau neneng anu Mas Mujab yakin Kuwi Nggak saka tuh. kuwi saka Mas Abi. Oh. Mergone lek sunatan wis garing. Sapa? Abi. Alah
Kuwi kira sunati kedres. Wingi ora diperban, men teko diketok ngek tumpangke watu. Kowe agamamu apa? Dadi garing kaya urang kae. Tak takoni agamamu apa? Hah? Agamamu ki apa? Aku. Heeh. Aku manut. Kok alah. Saiki apa sesuk apa ngono? Ora, nek Gusti Allah ki manggone nondi? Gusti Allah Gusti Allah manggone nondi? nanti legal. Gusti Allah Wah, aku takon kowe Gusti Allah ki manggone nondi? aku yo takon genti wah aku ora ngerti kok. Wah, jaki nepek kok. Ah menurutmu nanti Jal? Gusti Allah ki manggone nang lemari ya iso nang anu ora. Bisa nang lemari. Aja jal ini, bapakku golek PCR di salat Id kok mriki. Oh, ya Allah, jebule nang dhuwur lemari koplokku ki ae berarti Gusti Allah nang lemari. Ngono ta ceritane iki. Nek disoali wong pekok iki pancen payah. Ah ya kowe Bagong ki ora ngerti apa-apa kok. Ngadeg ra dodok-dodok. Hei, Siap. Ada lawan gerak. Kae. Wajibannya di ini dia. yo Mas. Pak kemana langsung gandeng loro yo. Lagune apa niki? Ora alas sesuai lek mateng, lek goreng wis mateng. Yap. Lagune apa iki? Wajib ngain. Ngono kae lho. Wajib ngain. Kene malah bener. Robiku asale agawe wenang Robiku asale agawe wenang Kinar mung sunah tulungi maring sambayan Kinar mung sunah nulungi maring sambayan nulungi maring sambayan Robiku asale agawe wenang Robiku asale agawe wenang yen namung sunah kinamung sunah tulungi maring sambayan yen namung sunah tulungi maring sambayan tulungi maring sambayan Failatun. Wes. Piye? Ae Sapa sing muni mau? Tak Sing apa aran sapa lagi. Jal? Aku Siap. pengen ora aku. Arep maju gerak. Yen mulos liramu wis Ngawurku. Bocah ngawur tenan iki. Ora di love you lho. Ya ampun. Mbak, dungake, Mbak. Dungake sing apik-apik. Wis ketemu iki. Niki Pak Dokter, pasiennya kalih pun ketemu. Ngantun ngangkut. Ayo ya Allah ya Allah. yo Nyangkut terus lagi. Ning sisih kita tanah Jawa dumununge Oh segala kang
Irfani. Apa kuwi? Hei, Selak kodhok apa? sapa? Entes iki. Ayo, Bri. Ya Irfani, Wah, ronte-ronte kembang. Ya, Irfani. Apa? Ayo Mas Ibal. Ya. Ya Irfandi ronce-ronce kembang oh gini amopia ku bilang aja siro menga-mengo diturut dawe pangeran Irfandi ronce-ronce kembang wah gini biar ku bilang aja siro menga-mengo diturut dawe pangeran Bapak ilatun, bapak neatun, yo. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Munalika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Melek kamu dipatek kok. Merem. Hangar maju gerak. Ya, yo, DKI Mas. Yo. Ku kelingan ku pokae biyen tak goliren ending cagak kebak tulisan warna abang tondo
Sedaya pamriksa sampun sami kala bosa coba diatur tenaga sugeng dalu sugeng amresani kesanian mono wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan ana sing kalah padha sing kalah ana sing kalah ana sing menang prajurit kabeh padha nungging jaran jarane lanang mlayune negar-negar amat akhir rata yo penasan ana sing kalah ora ana senang prajurit kabeh padha nungging jaran sedaya pamriksa sampun sami kala kula kanca badhe atur pembagyo sugeng dalu sugeng amresani kesani ono wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan ra ono sing kalah ora ono sing menang prajurit kabeh padha nungging jaran amat akhir Iku budaya
Dadi apa? Ya sik Gus, sik sabar Gus, sabar. Sirep. Sareh. Monggo langsung pinarak mawon. Awi. Ya, gameli dlit. Heeh. Ya. Men teguh mlebu gameli dlit. Oke, digameli. Oke, siap iki. Ya. Diproses. Gameli. Di-download. La ilaha illallah. Ayo, Go. Yo. Iya Iya dadi. Dadi manungsa.